Leo legi paing kliwon kuwi pancen atine terlalu baik. Saking apike dikapak-kapake memaafkan. Lambene ki rapet. Nek ra lara banget ora bengok. Nek ora cuil banget ora muni. Nek ra ngantek sigar ora tulung-tulung. Itulah Leo. Sakjane iki ya mesake. Leo kuwi saking apike, saking nyahnyoe, saking lumane atine akeh dimanfaatkan. Tiba saatnya kita membahas Leo. Leo sing istimewa. Sakjane Leo kuwi wis istimewa. Leo dengan 5 weton kuwi wis istimewir banget. Ning ana sing luwih spesial meneh. Leo LPK. Leo legi, Leo paing, Leo kliwon. Jawab pertanyaanku saiki kowe Leo. Ora kapok kowe. Ora kapok kowe, tidak pernah belajar nek kowe selama ini akeh dimanfaatkan orang. Terus sesuke meneh kejadian meneh dimanfaatke orang. Meneh dan meneh. Ora kapok to? Iya, pancen Leo kuwi ora duwe kapok. Mergo apa? Mergo Leo LPK, Leo legi paing kliwon kuwi pancen atine terlalu baik. Saking apike dikapak-kapake memaafkan. Lambene ki rapet. Nek ra lara banget ora bengok. Nek ora cuil banget ora muni. Nek ra ngantek sigar ora tulung-tulung. Itulah Leo. Sakjane iki ya mesake. Leo kuwi saking apike, saking nyahnyoe, saking lumane atine akeh dimanfaatkan oleh orang lain. Tapi Pakde, apakah itu buruk? Sakjane iki tidak ada yang buruk toyo. Sing buruk itu adalah engkau tidak pernah mau belajar. Ora titen. Sekali lagi, ora titen. Leo legi, Leo paing, Leo kliwon kuwi ora titen kepada orang-orang, ciri-ciri orang yang datang untuk menyakitinya. Tadi saben wong teko kuwi ditampa kanthi apik. Tidak peduli, ditampa kanthi tangan terbuka. Ya pancene apik. Ning Leo kurang waspada. Leo legi, Leo paing, Leo kliwon kuwi gampang leno. Apalagi yen wis dirayu, dikei perhatian, digemateni, wis lali jiwa. Itulah Leo LPK. Tapi Pakde njuk pripun Pakde? Ya belajar. Belajarlah untuk mengkoreksi dirimu sendiri. Ya, tidak semua orang itu apik. Tidak semua orang yang datang kepadamu, yang dikirim oleh semesta kepadamu itu orang yang baik. Banyak orang jahat, banyak orang tidak baik, justru dikirimkan oleh semesta ben kowe sinau dari kegagalan-kegagalanmu sing wingi kae. Ya, titenono mulai saiki. Ketika engkau pernah disakiti dengan begitu hebat dan dahsyat, titenono. Karena tidak serta-merta orang kuwi ujuk-ujuk mak bedunduk tiba-tiba menyakitimu. Mesti ono proses yang begitu panjang. Apalagi nek kuwi sing disakiti perihal cinta. Mesti ono proses yang panjang. Terus perihal iki. Ono proses panjang, digelembuk alon-alon, dirayu alon-alon, digemateni alon-alon, dikei perhatian palsu alon-alon. Leo plak lapak wis kuwi wae to yo. Nek masalah watak ya kowe iki pancen lumayan apik, raming lumayan pancen apik. Desus biasanya raine iki bagus, nek wedok yo ayu, pinter dandan, senengane wow, barang-barang sing apik, barang-barang sing kemopyor. Wis Leo legi, Leo paing, Leo kliwon. Pokoknya barang-barang sing apik tememplek kuwi Leo ki percaya diri banget.
pancen dasare Leo kuwi seneng macak, seneng disawang uwong, seneng tebar pesona, ngaku ra ngaku awakmu pancen seneng tebar pesona. Ora apa-apa, itu bagian dari berbagai variasi karakter dalam dunia ini. Ora masalah, tidak ada yang salah. Terus Leo kuwi raiso arang banget, angel banget ketika ngomong ora iso atau ngomong emoh, kue angel banget. Mulai saiki yo belajarlah untuk mengatakan tidak, belajarlah untuk mengatakan ora iso, belajarlah walaupun tok sampaikan dengan cara yang halus. Ora popo, gunakan feelingmu. Yang feelingmu mengatakan yo belajar dan belajarlah saka sing wingi-wingi kae. Nek film mengatakan kok kira-kira tuh aneh tuh wong iki, belajarlah untuk mengatakan tidak. Belajarlah untuk mengatakan oh kok dhisik nanti dulu. Belajarlah. Mergo apa? Mergo mengko yen ngantek kejadian apa-apa sing remuk ki awakmu. Sing berkeping-keping itu adalah hatimu sendiri. Mulakno sapa sing peduli? Ya kudu kowe dhewe, jaganen dhewe. Sing berikutnya, Leo kuwi pancen pinter dalam memanage ekonomi. Leo kuwi saking pintere kadang-kadang banyak orang salah paham. Leo kok pelit banget ya. Leo kok hitungan banget ya. Sakjane iki Leo ki ora pelit. Ning Leo tahu menggunakan uang atau asetnya, menggunakan apa yang dia punya itu dengan cara yang sangat teliti. Mergo apa? Mergo Leo kuwi yen kekurangan, yen lagi apes, yen lagi tiba cangkem iki rapet banget. Jarang Leo sing bengok-bengok ngemis njaluk tulung, sing bengok-bengok njaluk bantuan. Jarang sekali. Leo itu benar-benar mandiri. Tapi deloken, ketika Leo gembol duit, gembol sesuatu yang besar, sing njaluk tulung akeh banget. Ora apa-apa. Anda adalah pilihan yang semesta. Watakmu, karaktermu sakjane karakter yang luar biasa dahsyat, termasuk Leo Pon, termasuk Leo Wage. Ning sing ekstrim kuwi Leo ki telu ki mau Leo Legi paing kliwon. Sakjane kalian ini orang-orang pilihan. Ning yo kuwi mau ora tahu sinau dengan pengalaman buruk di masa lalu. Wes yo mulai hari ini sakploke awakmu ngrungokke suaraku iki, belajarlah untuk metani mbiyen luka hatimu ki sebabe apa, mergone kowe kepiye, mergone dekne kepiye. Dari situlah kamu tarik berbagai kesimpulan. Oh yen ngono aku aja ngantek ngene ndak tiba di lubang yang sama. Oh nek ngono aku aja ngantek ngono, mengko ndak aku jengkelit di tanjakan yang sama. Ngono kuwi. Wis, tetaplah menjadi pribadi yang baik. Tetaplah menjadi versi terbaik Leo. Entah itu Leo Pon, Leo Wage. Tapi terutama untuk dulur-dulurku sing Leo LPK, Leo Legi, Leo Paing, Leo Kliwon, ya, rezekimu itu luar biasa dahsyat. Gunakanlah sebaik-baiknya. Tok nggo tenan, tok petung tenan kan setiti, tapi ojo pelit. Ketika ada orang jaluk tulung, nek itu pancen bocah kuwi mau perlu bantuan, bantulah. Tapi ketika hatimu mengatakan ora iki, aku mung dinggo dolanan, aku menggo cucukan, aku mung dinggo gapraan, katakanlah untuk tidak. Ora, nanti dulu, mengko dhisik. Wes ngono ya. Wes ngono ya yo, tetaplah menjadi versi Leo yang terbaik. Nyemprot. Tetaplah menjadi versi Leo yang terbaik. Wes rasa overthinking. Rasa memikirkan sesuatu yang belum pernah terjadi atau belum terjadi. Mengko ndak atimu entek, awakmu entek. Wes ndak kowe ora murup sinarmu. Wes ngono ya, Leo, Legi, Paing, Kliwon, Rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!